Dir. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Sakarepmu. Joget ki bebas kok, Mas. Ayo sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nglabrak kula? Ya. Ora gelem tak bonto tak krincung sikil tak tugel gulumu babar pisan. Weh lampuh tenan. Sampeyan iso nugel gulune Petruk sasat iso njero langit. Ayo sing dadi nyatane. Ya. Lho. Ngopo iki? Lho sampeyan ajeng napa? Nugel gulumu. Nya. Penak ta kula? Ora tak dadakokean. Halo apa? Antil pisan gletak malah sampeyan kisinan. Sing dadi nyatane teng peperangan iku ora mbutuhke wong joget. Teng peperangan iku ora mbutuhke wong bengak-bengok. Sing dibutuhke kekendelan, kewanen. Ya. Lho ngoten. Wah, kendel tenan ta iki. Wedi marep apa? Ya. Saka mburi kena bebas. Ajeng nyuduk kena, ajeng nyabet pedang kena, ajeng mang tuthuki nganggo napa-napa kena. Nggih. Lho ngenten iki wong perang niku bacut kendel wani mati. Ya. Lho mbane guajul pisan prata luntune apa ora isin? Iso. Ayo ya, aku ya kendel nek mengko kendel kaya kowe wis wani maju perang ya wani kendel. Ayo dadi nyatane. Nyo, ayo. Oh. Wedi marep kamu ora masalah nyo, ayo. Ngopo kuwi? Lho sing penting wani kaya kula niki nyo. Lho, mburi wae piye nyo. Kaya kula niku lho kendel tenan. Ayo iki ya kendel nyo, ayo. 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 Kaya kula nyo. Iya nyo. Wani wae isih. Ayo arep ngopo. Mburi wae piye nyo. Mburi ya mburi nyo. Isih. Santai. Oh, Bres ya modar tenan. Ngeten mawon. Rasa kokian gerak, ora rasa kokian obah, gamelane men leren. Kula harus sampean gelut atos-atosan. Oke. Iya, wah, Dursasana kok oke modern kok. Sampean sing napa kula sih? Manut. Ya. Mangantem sak seru-serune, pecah siramu. Ora apa-apa. Malah matur nuwun kula sampean iso mecah sirah kula. Ping pira? Manut sampean. Pindho ya pindho ya. Ning gentenan lho. Iya dadi wis ya. Ya, matek kowe. Matek apa sing dadi nyatane sik kok mau tak matek. Yo, gawe wis. Wah, pecah siramu. Go. Jar kowe. Lho mendonong. Mesti mumet kowe. Mboten nyo, ping pindho sisan. Wedan. Ora ngrasake apa-apa piye, Truk? Mboten. Wah.